Mulane yo gek biyen bareng asar nang udan deres, bareng asar ki udan deres, terus enek adzan maghrib, Allahu Akbar Allahu Akbar, terang kok udane. Modele kaya ngekeki kesempatan wong-wong sing kulino no masjid, wong-wong sing kulino jamaah no langgar, ngono. Dadi udan biyen nek krungu adzan sungkan dhek, leren-leren iki wong pedan ape jamaah, leren sik wong pedan do ape no langgar, do ape no masjid. Engko nek wong-wong wis do budal no langgar no masjid jamaah kae udan neh, engko adzan isya terang neh, kayak biyen ngono modele. Nah saiki masjide gede gede api-api, sone banter-banteran, tapi wong-wong do aras-arasen jamaah. Barasa udan ono adzan maghrib tambah deres, jerene udan ngene, lho aku lerene wong pedan ya ora ana sing jamaah. Ge apa mandek? Getno ae lek kesuwen. Nek perlu barengi angin, barengi bledek. Kula mlebet desa Campurrejo niki malih kelingan tahun-tahun 2007 2008 nalika kula tasih sapa ngomong elek aja amukan nek ngomong wong aku ape cerita nalika kula tasih sering ngaji ten daerah mriki lho kok nalika kula tasih elek jere ya sampai saiki ya pancet ya Allah kula seneng kepanggih dulur-dulur kula wong Pedan, wong Tapang, wong Campurrejo ngene kok ya sapa ku mbiyen kene aku ki biyen kokono rene nglangi gawan biyen gelek aku dikon ater-ater rene. Alhamdulillah dulur-dulurku sedaya keadaane sehat-sehat. Kula yakin sing rawuh niki wong sehat kabeh. Buktine iso tekan kene mlaku dhewe-dhewe. Ora ana sing ditumpakno ambulan, ora ana sing diimpus, niku tandane sehat alhamdulillah. Dan sehatnya disertai dengan afiat. Makanya terus diistilahno sehat wal afiat. Loh, sehat wal afiat itu bukan sehat biasa. Sehat wal afiat itu artinya sehat yang digunakan untuk menjalankan taat. Sehat yang tidak dipakai maksiat, itu sehat wal afiat. Karena ada orang sehat yang tidak afiat, artinya badannya sehat, perbuatannya jahat, tubuhnya sehat, hobinya maksiat. Itu sehat yang tidak afiat. Saya ulang ya, sepertinya ibu-ibu dan mbak-mbak masih belum konsentrasi. Iki malah bingung perkara kodok. Tolong ya jamaahnya, terutama ibu-ibu dan mbak-mbaknya, konsentrasi mulai ngaji. Jangan malah terpesona memandang saya. Kelihatan kalau kamu tuh udah lama memendam rindu. Sama sih, aku juga kangen kok sama kamu. Ndak nyangka, tak pikir yo siji tonggo dhewe, loro aku iso bogene wis suwe. Jadi tak pikir wong Pedan, wong Campurrejo iku wis mblenger karo aku. Jadi saya tadi sempat pesimis. Alah paling jamaah ya ora akeh, ngaji no Pedan. Terus aku sobo kene wis suwe. Saiki akeh penceramah-penceramah anyar, tak pikir sampean wis mblenger karo aku.
Jadi ya sempat khawatir kamu tuh berpaling ke lain hati. Aku nggak nyangka kalau ternyata kamu masih tetap setia sama aku. Aku ngelihat gini tuh makin sayang sama kamu. I love you semuanya. I love you. Sing tuwek ra usah. Kowe tuwek melok-melok ngene le. Aku ki ngajak sing nom. Lah kok sing tuwek melok-melok ngene. Kadung asam urate kumat. Peluntir ra iso balik engko. Jadi sehat wal afiat niku artine sehat sing didamel ngelakoni taat, sehat dinggo salat, sehat dinggo zikir, sehat dinggo ngaji, sehat dinggo sedekah, sehat dinggo nulung wong, sehat dinggo rukun karo keluarga, karo kanca, karo tangga. Niku jenenge sehat wal afiat. Sehat yang digunakan menjalankan taat, sehat yang tidak dipakai maksiat. Karena ada orang yang sehat tapi tidak afiat, alias badannya sehat perbuatannya jahat, tubuhnya sehat hobinya maksiat. Malah sak ngertos kula orang-orang yang berbuat jahat, orang-orang yang suka bermaksiat itu ya rata-rata orang-orang yang badannya sehat. Betul? Cobi sing senengane ngutil, jambret, nyolong, ngerampok niku kathah-kathah tiyang sing awake sakit napa sehat? Sehat tapi mboten afiat. Sing tukang korupsi niku kathah-kathah tiyang sing awake sakit napa sehat? Sehat tapi mboten afiat. Sing senengane tukaran niku kata-katae tiyang sing awake sakit napa sehat? Lho ya. Ibu-ibu sing senengane nyelatu bojo, senengane rasan-rasan niku ibu-ibu sing awake sakit napa sehat? Sehat. Iki wonge teko aku ngerti. Pokoke wonge rada lemu. Niku sehat tapi mboten afiat. Wong sing senengane lambene ngelokno wong ae. Mosok enek tanggane sugih slametan berkate gepeng dilokno. Nek wong ora duwe ngoyo slametan utang-utang dilokno. Lambene senengane ngelokno wong ae. Niku kata-katae tiyang sing awake sakit napa sehat? Sehat. Iki wonge teko, saiki wonge kipas-kipas pokoke. Loh langsung diselehno kipase. Mung sehat kok tumindake jahat, awake sehat kok ngelakoni maksiat, itu sehat yang tidak afiat. Nah alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya dalu niki diparingi awak sing sehat, boten didamel maksiat. Sehat gelem sholawat, sehat gelem zikir, gelem donga, sehat gelem budal ngaji, sehat mau mendekat kepada Allah. Oh ini luar biasa. Sehat purun nyaket dateng Gusti Allah. Luar biasa nih. Lah nek wong lara dhek gelem merek nanggone Gusti Allah, lumrah. Orang sakit mau mendekat kepada Allah, wajar. Pancene pas lara terus mepet-mepet zikir, donga, pantes ae wong gering dikei lara langsung nyebut Allah. Ya Allah, astagfirullah, astagfirullah. Ya Allah, wong sita suguhane ngombe sakmene akeh yo yo. Iki tak ombe kabeh anyang-anyangen tenan aku. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Wong lara gelem mepet dateng Gusti Allah, gelem zikir, gelem donga, gelem nyebut, ya pantes anjane pas gereng kok nyebut astagfirullah, subhanallah, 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 subhanallah. Pantes. Padahal nek pas waras kae ya Allah senengane padu ngosong sak lingkungane tau dijak padu kabeh. Enek RT 3 omahe madhep ngalor. Pas RT 3. Jatuh. Ora cocok ya ora tak omongno kok. Mben mari kok ora trimo ya wis to wonge encene wonge ya kuwi tenan kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing paling nemen ki wis lara ora gelem mepet Gusti Allah, wis lara ora gelem zikir, ora gelem donga, wis lara lambene sek ndremime lah eneng wonge saiki lungguhe sembujung. Gagenan lek nekuk sikile. Mulane wis ndonga ten Gusti Allah, muga-muga kula sampean ki diparingi saged ibadah kanthi istiqomah, tur diparingi sehat wal afiat. Niku wong sing apik niku awake sehat, kelakuane taat. Mulane iki cocok iki jamaah ngopi gayeng. Ngopi iki maksude ora kok mek serupat-seruput ngombe kopi kuwi. Ngopi iki siji ngolah pikir. Loro ngopi iki tegese ngobrol perkara iman. Ora cocok ya ora laris omonganmu. Lah iki mulane wis cocok iki isine sholawat, zikir, ndonga, ngaji. Iki calone wong sing dimulyakno Gusti Allah ya sing tekono kene iki. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullah wa ma walah wa aliman wa muta'alliman. Kanjeng Nabi dawuh ngono, donya iki dilaknati Allah. Dilaknat iku didohno teko rahmate Allah, dilaknat iku digethingi Gusti Allah. Isine donya ya digethingi Gusti Allah. Lah wong urip kok sing diurusi mek donya ae ya katut digethingi Gusti. Bapak Ibu sedaya jamaah, isine donya sing ora digethingi Gusti Allah, isine donya sing disenengi Allah niku namung kalih. Setunggal zikrullah, zikir dateng Gusti Allah. Waktu, tenaga, pikiran, bondo donya sing digunakno kanggo zikir, utawa apa wae sing ana hubungane karo zikir. Niku sing disenengi Allah, mboten digedhingi Gusti Allah. Nomor loro, aliman wa muta'alliman. Aliman kuwi artine wong sing iso ngaji. Muta'alliman kuwi artine wong sing gelem ngaji senajan urung iso ngaji. Berarti ringkese ngaji. Waktu, tenaga, pikiran, bondo donya sing digunakno kanggo ngaji utawa kegiatan apa wae sing ana hubungane karo ngaji. Namung kalih niku sing boten digedhingi Gusti Allah. Zikir ambek ngaji utawa kegiatan apa wae sing ana hubungane karo zikir, ana hubungane karo ngaji. Sampeyan aja salah paham. Zikir kuwi ora kudu sila metenteng gobek-gobek nyekeli tasbih wer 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 wer.
Sulastri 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 Sumiati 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 Sundari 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 Sunarti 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 Sugiyarti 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 Sulika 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 Supia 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 Sumina Sumina Sumina. Ra kudu ngono, engko tak terangno sampean. Saman masak iso dadi zikir, umbah-umbah iso dadi zikir, nyapu iso dadi zikir, no sawah ya iso dadi zikir, mangan iso dadi zikir, turu iso dadi zikir. Aja salah paham sik. Engko aku pas nerangno sing pertama mau lho, kabeh donya ki dilaknati Allah kejaba zikir karo ngaji. Berarti wong sing ora tau zikir, ora tau ngaji ya dilaknati Gusti Allah. Ya iya, tapi sampean lek maknani zikir ora kok kudu sila metenteng gobek-gobek motor tasbih. Engko se ngaji nggih ngoten. Ngaji niku sing paling sae ngedep dampar, buka kitab, ngedep guru, ana sing bimbing, ana sing mulang, ana sing nuntun. Tapi mboten namung niku mawon ngaji niku. Sampeyan mlaku-mlaku ningali kiwa tengen iso dadi ngaji, pokok sampean saged mundhut ilmu, sampean saged mundhut hikmahe. Understand? Understand? Berarti barang loro iki penting. Siji zikir, loro ngaji. Siji napa? Loro napa? Cocok iki ngopi gayeng. Siji zikir, loro ngaji. Eleng-eleng sapa ngerti engko iki dadi pertanyaan sing iso jawab oleh hadiah sarung cap. Sarungnya Abah Anza. Sarungnya dibuka. Sapa ngomong mangganya gandul-gandul? Amuan wong-wong. Pertama zikir. Bapak Ibu adik-adik, sampean ki nek gelem zikir dadi wong sing ora sembarangan sampean. Pokok sampean gelem zikir, sampean dadi wong istimewa, sampean dadi wong hebat. Mergo dijamin Gusti Allah, ana jali suman dzakaroni. Niku dawuhe Allah ten hadis qudsi. Aku iki selalu ndampingi wong sing zikir. Aku selalu ngancani wong sing zikir. Berarti wong zikir iku didampingi Gusti. Wong zikir niku selalu dikancani Gusti. Lah nek dikancani Gusti Allah berarti dadi kancane Gusti. Ora hebat piye? Ora trimo kancane lurah. Endi lurah? Lurah. Ora trimo kancane Bu Lurah. Ora trimo kancane camat, ora trimo kancane bupati, langsung kancane Gusti. Gusti Allah ki kanca sing paling sae, kanca sing paling setia selamanya. Ora ana kanca sing apike kaya Gusti Allah. Ora ana kanca sing setiane kaya Gusti Allah. Liyane Gusti Allah, sak akrab-akrabe kanca sampean iku kesetiaannya hanya sementara. Bapak Ibu, sing paling erek karo sampean sapa? Bojo to? Heeh, wong adoh ya kudu dipepet-pepetno ae. Apa maneh sik nganten anyar. Janjine seia sekata, sehati sejiwa, sevisi semisi, sehidup semati. Semboyane, aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang kau mau. Pret. Andai kau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Andai kau jadi daun, aku jadi tangkainya. Andai kau jadi langit, aku jadi bintangnya. Andai kau jadi laut, aku jadi ombaknya. Andai kau jadi api, aku jadi asapnya. Andai kau jadi bantal, aku jadi ilernya. Andai kau jadi hidung, aku jadi upelnya. Kaya-kaya mah pisah. Bojo ini bojo paling erek karo sampean. Padahal nek sampean gelem mikir sing jernih,
bojo sampean gelem ngancani sampean, bojo sampean gelem lungguh jejer sampean, bojomu arep karo sampean, doyan karo sampean, kuwi mergo sampean sik urip. Ternyata cuma gelem ngancani sampean selama sampean sik urip. Begitu sampean mati, bojo sampean wis ora arep karo sampean, wis moh ngancani sampean, wis ora doyan karo sampean. Malah kadang-kadang ana bojo sik urip iki lho wis ora patek gelem wisan. Nggih, enek wong lanange lungguh jejer bojone dhewe kudu ra krasan, lungguh jejer bojone dhewe kudu ra betah, kudu ngaleh. Tapi nek lungguh jejer rondo kok iso tumakninah, khusyuk, enek wong ndoprokno kono kalih. Kuwi padahal bojone sik urip, wis ra patek gelem ngancani. Anak sampean sing sampean bandani ra karuan, sampean entek atusan juta lek bandani anak, kuwi gelem ngancani sampean, gelem turu jejer sampean, gelem ngomong-ngomongan ambek sampean, ya mergo sampean sik urip. Begitu sampean mati, anak sampean wis emoh ngancani sampean, nggih napa mboten? Lha wong kadang-kadang wong tuane sik urip meger-meger lho, anake wis emoh, ya perkara mbah apa ndek iki rumangsa oleh bagian ciut. Ya sing liyane ombo kok aku dikei ciut, akhirnya moh marani wong tuane. Enten apa mboten ngoten niku? Enek wonge saiki lungguhe metungkruk lho wonge. Sapa neh jal dulur sampean, bateh sampean, keluarga sampean gelem ngancani sampean ya mergo sampean sik urip. Begitu sampean mati wis ora ana sing gelem ngancani sampean sitok-sitok. Nuwun sewu nggih, ngapunten kula ngajine kalih cerita mawon nggih. Wong Pedan, wong Campurrejo, dulur-dulurku rungokno. Iki ana kabar sampean pun pireng napa dereng? Dereng, tak kandhani. Wong Pedan, wong Campurrejo, sampean kabeh iki nggih ape diguwakno kuburan. Masa lagi krungu? Ayu-ayu ning ngene ape dadi barang guaan. Rasuwe kok. Nggih, sampean pun siap napa dereng? Nah, sing jawab dereng ketoke didhisikno ketoke. Kabeh ape dadi barang guaan. Lih, ora mek sing ndoprok nang ngisor tok kuwi sing nang dhuwur panggung ya ape dadi barang guaan kabeh. Kabeh. Lih. Sing ceramah yo iya. Tapi ketoke dhisik bulurah ketoke. Ngono, ala rasa wedi. Wong infone sing didhisikno sing lemu kok. Padha karo wong ngunduh pelem lho, ngunduh pelem. Sing kunting-kunting ya keri-keri. Sing gede-gede sikno kok. Salahe lemu. Tenang-tenang bulurang ini ki panjang umur insyaallah. Ngono. Leh, kok nek wis nang kono ora eneng sing gelem ngancani sampean. Satu-satunya yang siap ngancani sampean namung Gusti Allah. Allah siap ngancani sampean selamanya. Tapi ana syarate. Syarate sampean kudu sregep zikir. Mulane zikir iki ketoke sepele tapi larang regane. Wong zikir kuwi kan nyambungno awak sing ape kentekan urip tumuju dateng Gusti Allah sing duwe urip. Dadi pas kula sampean ki ape kentekan urip nyambung nanggone sing duwe urip. Kan pas to kuwi. Bapak-bapak sampean misale bangun omah kentekan semen, pengen oleh semen, ngono ku sampean goleki bakul semen ta goleki bakul garam?
Garam ya garam. Wis mulai rapatek beres iki. Ibu-ibu, taman mangan senengane kerupuk, lah kok kentekan kerupuk, pengen oleh kerupuk, goleki bakul kerupuk napa bakul triplek? Triplek. Wes, pokoke mundak bengi mundak bento ketok iki. Bu, sampean misale nyambel kali nyambel, lah kok kentekan lombok, pengen oleh lombok. Sampean goleki bakul lombok atau bakul paku? Paku ya paku. Mundak nemen. Bapak-bapak sepurane sing doyan rokok, bar mangan kawecuten pengen rokokan. Kentekan rokok, pengen oleh rokok, goleki bakul rokok atau bakul knalpot? Para bento-bento sedaya ingkang kula hormati. Lha ngene lho. Kek mangan kentekan kerupuk pengen oleh kerupuk goleki sing duwe bangun omah kentekan semen pengen oleh semen goleki sing duwe nyambel kentekan lombok pengen oleh lombok goleki sing duwe Lah nek ape kentekan urip supaya urip terus kudu goleki sing duwe sapa? Gusti. Mulane wong dzikir niku urip terus. Kanjeng Nabi lek nggambarno masalul dzakiri wa ghairiz dzakiri kamasalil hayyi wal mayyiti. Perumpamaane wong sing dzikir karo sing ora dzikir kuwi gambarane kaya wong urip karo wong mati. Sing gelem dzikir urip, sing ora gelem dzikir mati. Ayo nyaut, sing gelem dzikir, sing ora gelem dzikir. Pisan kas, wong sing dzikir, wong sing ora dzikir. Ayo aku takok ibu-ibu, khusus ibu-ibu sing jawab, sampeyan milih sing urip atau milih sing mati, Bu? Seneng sing mati atau seneng sing urip? Nah, bapak-bapak sing urip sampean, Pak. Lho maksudku ngene, Bu, jajal sampean milih ndi? Enek wong lanang ganteng, bagus, gagah, gede dhuwur, blengah-blengah, kuning kulite sak untu-untune. Ganteng tapi mati. Karo wong lanang cilik ndik metekel kuning jembure sambune tengi tapi urip. Milih sing ndi sampean? Ra milih. Ya ora payu kok. Kon milih kok. Tak ulangi. Milih sing urip. Wis ta senajan elek, ra apa-apa kena nggo seret-seretan. Lho. Udan-udanan kae lho, gentenge pecah bocor kae candak cek seret. Ayo menek lho ngono lho. Lenggi anteng nek mati nggopo? Ya milih sing urip. Nek pengen urip zikir, ra gelem zikir mati. Nggih, ngene lho. Lah nek wis mati ora iso obah kok. Nek sik obahi berarti urip. Iki tak jelasno iki perkara enek sing ngomong obah-obah kuwi. Kuwi engko tekan ungkil-ungkil ngono barang. Ngene. Lha iki engko nek ora tak jelasno sampean ora iso bedakno ndi sing urip ndi sing mati. Wis ngene. Enek radio. Siji ya, enek radio loro wis. Sing siji dipetek tombol powere kae lho, cetek. Lah kok muni metu suarane, iki berarti radio mati ta urip? Urip. Lah sijine dipetek tombol powere niku cetek. Lah kok kemresek kae ora? Ra muni, berarti iki radio mati ta urip? Mati. Wis ana ati. Dipetek tombole nganggo iman. Ngopi, ngobrol perkara iman. Dipetek tombole ati wi cetek kok muni Allah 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 Allah. Ki berarti ati mati ta urip? Urip. Lah nek ati dipetek tombole nganggo iman cetek, lah kok kemresek kae ora? Berarti ati mati. Mesti sampean bantah, lah kok ora ketara? Wonge ya padha wae. Endi sing atine urip, endi sing atine mati? Wonge padha jentat-jentite. Padha gelo-gelone. Lih. Wong jenenge setrum kuwi pancen ra ketara. Tapi eneng setrum iki lho, ra ketara tapi iso geblakno wong. Sampe nek ra ngandel, eneng kabel listrik tegangan tinggi, keling-keling sak jempolan ngelewer
jajal muten ayo ndang mut apa dilat kono pengen jeblos wis setrum ya ora ketok tapi kekuatannya luar biasa pancen ora ketok tapi punya kekuatan yang sangat dahsyat wis setrum apa ya intonasi dahsyat ceramah sing larangi model ngene iki dahsyat yang ngono kuwi mosok punya kekuatan yang sangat dahsyat ya bencong kok ya dahsyat ngono sampai mencolot kuwi salahnya kuwi ge ngomong obah-obah jere mulane dhek tak kei contoh wis ngene wae sayang rungokno enek kabel loro ya ngelewer kuwi sing siji ditokno nggone lampu anyar lampune tek lah kok biar murup wong kene nek ngarani mekan ngalah mekan ngono kok engkeem ile kene mekan to lah iya lah kok mekan to biar berarti kene ning strume urip lah terus enek kabel nglewer kuwi tokno nggone lampu klek lah kok mendrip-mendrip ae ora berarti kira enek setrume mati nah ana lambe ditokno setrum afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah berarti lambe urip kuwi sehat lambe ngono enek lambe dituki setrum afdhalul dzikri fa'lam lah kok ngowoh ae mendrip-mendrip ae ora berarti lambe mulai paham enek lambe dituki setrum istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara kok muni astagfirullahal azim iki lambe sehat lambe urip kuwi dituki setrum istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara dowe lambe rusak kuwi lambe mati enek lambe dituki sallu ala nabi Muhammad kuwi lambe urip maka sing mangan kae mati kae lambene kae ae le wong kene lek petentengan nerangno lek kono kok ngene ayo gragas gayane ditutupi ngono pengen langsing lho wong bengi-bengi gayemi terus wis rungokno wong pedan enek wong pedan para kisuk dituki setrum assalatu wassalamu alaihi ya imam al-mujahidin enggak penak ya ora laris ade mbok rasani enak sih suarane suwe ora penak ya ora awet sampai saiki enek wong pedan para kisu lho tuki setrum assalatu wassalamu alaihi lah kok cerekal tangi langsung no jeding terus kok wudu yang nguyah sik kok nguyah awas-awas bareng nguyah lagi wudu ora cewek to piye ya cewek adus biur resik wudu pakaian rapi jerantal mangkat ning masjid iki berarti wong pedan mati ta urip terus enek wong pedan ya padha para kisuk dituki setrum banter as-salatu khairum minan
Lah kok tambah kelon. Iki wong pedan mati ta urip? Mosok mati iso kelon. Mati ta urip? Apane sing urip? Ya kuwi jenenge ketoke urip tapi mati. Lah diarani mati-mati nyatane wong sik riwariwi bendina. Mulane kuwi sing disebut batang mlaku-mlaku. Asli. Lho, ana wong sing disebut mautun fi hayatih. Wis diarani mati ing dalem uripe. Ketoke sik urip tapi sejatine wis. Muga-muga iki urip kabeh. Apane? Mulane zikir kuwi penting. Bu. Zikir kuwi sebutan. Wis gampangane nek cara wong pedan ngene. Wong Tapang, wong Campurrejo. Zikir ki nyebut. Lah kuwi, heeh. Kuwi zikir kuwi. Wis sampean mlebune swarga dhisik dhewe kuwi. Nah wis. Zikir kuwi nyebut. Lah wong nyebut mesti diperhatekno karo sing disebut. Kaya ngene lho misale iki kan meneng kabeh terus ana ibu-ibu siji sing nyebut jenengku. Abah Anza. Kuwi sing tak perhatekno yang sing nyeluk jenengku kuwi. Sing tak perhatekno ya sing nyebut. Lah sing ra nyebut tak abaikan. Ya iyalah wong dia yang nyebut. Mulane ya nalikane wong-wong do turu bengi-bengi kuwi liyane do mlungker, gayer-gayer, kiyer-kiyer, mabrek iler, jeketang kaya pindang dadi batang. Sama neng tangi terus nyebut Allahu Akbar. Iki sing duwe sebutan Allahu Akbar mesti merhatekno sampean. Gusti Allah merhatekno sampean, sampean sing diperhatekno wong sampean sing nyebut. Lah sing turu kae ya ora ngira digatekno. Sampean kan nyebut terus Allahu Akbar. Bismillah. Entul-entul jadi duli-guli kendut-kendut gopek-gopek cerekal Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli kendut-kendut gopek-gopek cerekalne Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli kendut-kendut gopek-gopek. Nek sampean lak nyebut terus to Allahu Akbar. Sup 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 Sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamd. Allahu Akbar. Sup subhanallah. Sup. Sampeyan sing diperhatekno Gusti Allah, soalnya sing nyebut sampeyan. Sing liyane kae gak nyebut juga direken. Mulane sampean lek pengen terus diperhatekno Gusti Allah, sebut terus Gusti Allah. Sampean sholawatan ku ya nyebut Kanjeng. Ya sing sering nyebut Kanjeng Nabi kuwi sing diperhatekno Kanjeng Nabi. Sok mben no akhirat sing paling cepet oleh perhatiane Kanjeng Nabi, oleh syafaat pembelaane Kanjeng Nabi, yo sing paling kathah le nyebut Kanjeng Nabi. Sing paling diperhatekno. Lho ngono kowe sholawatan kok ra muni kok mek tanganmu tok sing ngene. Lah kowe nek tangan nem tok sing enang ngene tapi lambene mramuni atine ora nyantol ya ora ditulis selawat ambek malaikat. Kuwi nang buku catatan amal lem tulisane senam ngono. Halo? Sampean nyebut terus kok sampean diperhatekno. Wes paham? Senajan sampean ra ngerti artine, rapopo. Mengertimu kira penting. Sing penting sing mbok sebut iki wis ngerti. Nah, kadang gua alasan kok aku jane seneng melok zikiran, tapi aku ora ngerti artine lho. Rapopo kok sampean wong sing mimpin nih kadang-kadang ora ngerti. Sing mimpin nih kadang-kadang ora ngerti artine.
ya oleh gayane tok kalungan serban mbek gobek-gobek. Ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah. Artinya apa mbah? Mbuh ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya. Ya artinya apa tuh mbah? Raroh. Bismillahi masyaallah la yusrifu su'a illallah. Maknanya apa mbah? Dari raroh kok Bismillahi masyaallah la yasukul khaira illallah. Raroh artine rapopo, sing penting mantep yakin kuwi bener kuwi apik. Lakoni wis. Ngecacah maca selawat iki. Sing nomburiku selawatan iki rumangsamu ngerti artine kabeh. Ya gayane tok mbek kiyer-kiyer wahdina najasabini. Artinya apa? Darah. Nggih. Rapopo ora roh artine ndah rapopo. Terus weleh nyebut le selawatan. Rapopo le wing kok rungokno to kebaikan akan didatangkan Allah untuk sampean. Padha karo ngene tak kei contoh, sing penting sampean mantep, asyik, nikmat, seneng, enak. Wong tuwek-tuwek ge biyen kene serokalan, kene jenenge lak serokalan to nek ngarani. Serokalan kuwi perkara ning asraqal badru alaina le wong ge biyen nek ngarani serokalan. Nggih, wong gek biyen nek serokalan to. Macane iki ya salah-salah sak tik ngono kae, tapi atine nyambung nang gone Gusti Allah. Hoi. Wong serokalan kuwi le. Wa muhayyan kasyam siming kamudi. Artinya apa lek rarah tapi delok kayak asik kayak ngono asfaratan lailatun ngawelek-ngelek ora ngerti artine kuwi yakin mbok takoni ora ngerti artine tapi dia merasa asyik bahkan dia iso nyambung ning Kanjeng Nabi. Rapopo tak kayak gambaran eneng cah nom-noman krungu lagu dangdut nih dia kan senengane lagu dangdut jenengin joget sampai mumet-mumetnya yes saking senenge gobios keringete ginjal mbek muser nek joget. Petok kancane ditakoni to ketok kancane mas jogete mas iya aku joget iya lagune apa no mas? Mbah joget takoni lagune apa ora roh dek mas kuwi penyanyine sapa? Mbah dek joget muser kiyer karo-karoan takoni lagune apa? Mbah penyanyine sapa? Mbah pokoke Saman dikir yo ngono. Saman dikir yo ngono. Ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah, ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah. Artinya apa, Mbak? Mbah pokoke. Kok iso joget? Zikir. Jogete wis bar kok. Tapi sampean kan asyik walaupun sampean ra roh artine. Ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah, ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah, ya Hadi ya Alimu ya Khabiru ya Mubin. Artinya apa? Mbah pokoke sampean selawatan yang ngono. Ya Habibi ya Arusal Khafiq. Mbak, Arusal Khafiq ini artinya apa toh, Mbak? Mbah pokoke sholawat. Oke? Sholawat tenan sing model ngono ku. Allahumma sholli
ala sayyidina Muhammad wa asyghili zalimin bizalim. Mbak, wa asyghili zalimin bidzalimin artinya apa toh? Mbah pokoke. Paham? Lho kok karo belajar kok suwe-suwe kok sampean ngerti artine, takok Mbah Yai, takok sing ngerti-ngerti ngono kok suwe-suwe. Saiki seneng sik. Ngono lho maksudku, ora kok terus ra roh terus artine ya ora. Ngene iki ceramah ngene iki aja dipedhot-pedhot. Ngono sing rasane kan terus dipotong-potong. Lah ya ono ya ini kok dadi wong goblok terus berarti. Terima pokoke dikir pokoke selawat ra roh artine. Lah kapan majune ya karo belajar terus ngajine terus. Ngono maksude aja dipotong-potong sik to. Wong nek ra seneng kan terus ngono dipotong ceramahe. Kuwi kiai model apa? Wong ora dirungokno utuh, rungokne utuh dhisik. Pokoke selawat. Lho, padha karo ngene wis, ibu-ibu sepurane. Bapak Ibu sampean lek bengi-bengi nggarap PR karo bojo kuwi. Wis to cah cilik ben ra ngerti. Kowe kan modelem kan to kuwi. Kowe jajal ke takokno guru bahasa Indonesia sing paling canggih, apakah artinya ra ngarah iso nerangno. Golekno kamus ra ngarah petuk apakah artinya ra roh pokoke. Lha kok kuwi ndek kuwi artine apa kowe takokno guru bahasa Indonesia sing paling canggih. Ra ngarah roh artine, ya ora roh kok pokoke. Ngaji ngene iki ya ngono wae, enek pengajian budal ae, ngaji rutin budal ae. Takoni ngajine bapak apa no? Mbah pokoke. Kok neh ngaji iki wis bar kok sik pokoknya ngaji sampean kok suwe-suwe paham sampean awale ya ora ngerti sik kayak rungokno kayak ngajine tekan bab apa bab tayamum wis melok ae sampean urung ngerti sik ra apa-apa pokoknya ngaji wis engko ambek takok alon-alon no lah terus Omam ndi to engko tak ampiri tak critani dhewe. Aku tak nginep kono engko tak critani sampai subuh piye. Wong pedani ra roh saiki hitungane iki per menit. Ngene. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Deh, iki penting Bapak Ibu. Mergo kanggo nguripno ati zikir niku dawaul qulub allati tamut bi dzikril hayyil ladzi la yamut. Ngono sampeyan ora ngerti ya wis pokoke mantuk-mantuk ngene. Obate ati sing mati kuwi nganggo zikir. Ngono Bu, lha iki penting lho nguripno ati iki penting. Soale ngeten. Apa wae sing metu teko menungso kuwi sumbere teko jero. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa wae sing metu teko menungso, mbah kuwi ucapan, mbah kuwi tumindak, perbuatan, kuwi sumbere kon jero kene Bu. Nek sumbere kon jero iki apik, sing metu ya apik. Metu ucapan ya ucapan apik, metu perbuatan ya perbuatan apik, metu tingkah laku ya tingkah laku apik. Tapi nek sumbere teko jero kene iki elek, metu apa wae ya elek, metu dadi ucapan ya ucapan elek, metu dadi perbuatan ya perbuatan elek, metu dadi tingkah laku ya tingkah laku elek, metu dadi penyono dugaan ya penyono elek, dugaan elek, prasangka elek, mergo sumbere teko jero wis. Paham toh? Ya Allah ra nyaut tok. Ngene le, padha karo sing metu konggone cucuke ceret, kuwi apa sing dadi isine ceret? Semono uga sing metu teko cucukmu kuwi apa sing dadi isine atimu ya sepurane cucuke cara nggonku ya wis biasa ngomong ngono ku cara kene kasar nggih
Ya sepuntene ngapunten wong kene halus nek cara kene kan congor ya. Lah iya. Le ngene le. Ra beda apa sing metu konggone cucuke ceret. Kuwi apa sing dadi isine ceret? Ceret kok jero isine teh, disuntek teko cucuke ya metu. Ceret kok jero isine jahe, disuntek teko cucuke metu. Ceret jero isine susu, disuntek teko cucuke metu. Nek susu mesti loro, Bu. Lah nek mek sitok ya su ngono tok. Susu ki mesti loro. Susu loro. Nek siji, nek loro, nek telu. Mbok salahno. Ceret kapan jero isine dawet, disuntek kok cucuke ya metu. Ceret kok jero isine uyah, disuntek teko cucuke ya metu. Walaupun jaba tulisane teh manis, tapi jero isine uyah, disuntek metu uyah. Mulane sampean jangan mudah tertipu dengan tampilan luar. Tampilan luare apik, teh manis, lha wong jerone uyah. Ya tetep uyah, Mas. Jangan mudah tertipu. Tampilan luar perempuan, apa maneh tampilan nonggone medsos, nonggone IG, nonggone Facebook, nonggone status, nonggone story, editan, iso mulus alus asline geribal. Ojo gampang tertipu. Le ngono sampean, tampilan urung karuan, angger wong sirahe diubel-ubel gombal mbok anggap seh lor to seh kidul. Lah iya, angger ndase diubel-ubel gombal mbok anggap ulama. Berarti bojone mape ngedos kae dadi ulama kae. Ndase diubel-ubel gombal. Amuan. Halo. Atine piye metune kuwi dadine ngono lho, Bu. Mangkane wau kula matur, apa wae sing metu teko menungso iki sumbere teko njero. Nek sumbere kon njero apik metune apik, lek sumbere kon njero elek metune elek. Wong pedan, sampean nek pas wae ahing muni apa? Alhamdulillah, kuwi tandane sumbere kon njero apik. Atine sampean wis penuh zikir. Mulane begitu wahing otomatis wis ora kathik di setting, ora kathik diatur, wong kuwi otomatis. Begitu alhamdulillah. Tapi nek atine kosong, ora enek zikire, metune ora karo-karuan kok. Ora metu zikire, wahinge mok didawakno tok. Kadang ana sing mek dibanterno tok. Rametu zikire wong ra kulino. Malah eneng sing aneh kok wahinge iki. Tahu. Bakso. Aku berarti isine ati ya departemen perbadokan. Iki gampang kok titenane. Bu. Saman melaku terus kesandung, cret. Sing diunekno apa? Astagfirullah, innalillah, ya Allah. Ya mergo isine njero kuwi zikir. Tapi kan ra kabeh ngono. Melaku kesandung tambah sing metu kebun binatang. Le, kuwi ngene lho, Bu. Atine kula sampean iki sing nyambung karo Gusti. Lah ati ki ya sumbere iman, imane kula sampean kudu bersih. Mergo nek imane kotor, ra iso connect, ra iso sambung, ra iso tekan Gusti Allah. Allah ki maha suci. Sing iso sambung ya mek sing resik-resik. Nek reget ra nyetrum. Mbah paham to ora diomongi ngene iki? Lho kok iso ge apa nek nyetrum jere? Astagfirullahaladzim. Deh aku nek potok wong ngono kuwi. Ketoke ayu tapi kok oon ngono. Wis ngene sayang, ngene waktune karek 5 menit. Kowe rasa rewel iki urun pira to jane? Ora urun kok rewel. Lek
ngene le. Wong niku nek atine iki wis apik, sembarange dadi apik. Tapi nek atine rusak, sembarang barange dadi rusak. No ditambahi bae ngono lho krungu. Bu. Ya Allah. Wong kuwi nek wis apik tenan. Lho ketekan barang elek lho. Ditampa kelawan apik. Ini ki gunane akhlak sing dadi misi utama diutusé Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi diutus kanggo nyempurnakno akhlak. Niki wong nek wis apik akhlake, atine, rungokno. Kuwi ketekan barang elek. Barang elek wis sing dadi apik, ora kok wong sing dadi elek. Nek ra dikei contoh ya ora paham. Ana barang pateng selengkrah ra karo-karuan, wesi pateng selengkrah, kayu pateng selengkrah, koral pateng selengkrah, semen, pasir pateng selengkrah, elek ra karo-karuan. Lho iki kecekel tangane tukang bangunan iso dadi gedung sing kokoh, mewah, megah. Nggih napa nggih? Mergo tukange duwe dandan, duwe karep apik, pengen dandan-dandan apik. Sik ra cetone. Ya Allah, eneng HP lho legrek ra kena diapa-apakno. Iki kecekel tangane tukang servis HP iso dadi HP kena dienggo. Sik ra cetone. Eneng glepung pateng selengkrah morat marit, eneng kacang ijo godhokan morat marit, eneng wijen morat marit. Kecekel tangane wong sing pinter gawe jajan dadi apa? Badokan yo langsung nyaut. Ana bocah ki nakal ra karuan, nyolongan. Jambui rasa diwundoh, rasa dirok, liwati ngisore tok rontok kabeh. Saking nakale. Lho ngono ku disetorno omahe kiai pondok ras suwe dadi apik kok cahe. Mergo apa? Didandani duwe karep dandan-dandan apik. Mulane ngapunten wong niku nek atine wis kadung apik, ra kenek dielek-elek. Dielek-elek kaya apa? Tetep apik mergo asline. Lah wong elek diapik-apikno kaya apa? Tetep elek mergo asline. Padha karo wong kuning iki lho, mbok delokno ireng karo wong sak desa, direng-irengno wong sak desa, tetep kuning mergo asline. Nah wong ireng iki mbok dilem karo wong sak desa, "Mbak, sampean kuning, Mbak, sampean kuning, Mbak, sampean kuning," tetep jliteng. Wong asline ireng. Paham toh? Ya Allah, kok angel men ra nyaut paham. Mulane wong iki nek elek, mbok apik-apikno kaya apa, ora ngarah dadi apik. Dilem-lem, dijunjung-junjung, ora ngira dadi apik. Ora ngandel, ene wong gendeng, keleleran pinggir dalan sing nguduh gondal gandul kali. Kan nang pacaki model kiai. Dusi nggone sorban, terus ndase ubel-ubel. Gawane tasbih, nggone jubah. Ra eneng wong sing nganggep kiai. Ya ra eneng wong kudu nyucup tangane. Ya tambah nemen bentone. Wong asline wong gendeng. Senajan mbok pacaki model kiai, jubahan, sorbane ombo kaya Batman. Kayak tasbih sing sak kepel-kepel kelopo direntengi. Ora enek wong nganggep kiai. Yen tambah nemen gendenge wong asline gendeng. Tapi wong kuwi nek asli kiai, wis to ora usah aneh-aneh, tampilane rasa aneh-aneh macake. Biasa. Nah yo nggo royokan kok. Nggih. Lha wong kene asli lurah. Yo tanda tangannya yo payu, mbok tampilane biasa, misalnya Bu Lurah iki tampilane pas nganggo daster. Jilbaban dasteran ning dalem pas nyantai. Ini wong butuh tanda tangan yo tetep eret-eret cetok ngono. Mbok enek wong nganggo seragam melintil dene dudu lurah. Ya ora payu tanda tangane, setempele ya ora payu ngono lho. Mbok paham mbok ora ngene iki. Kok angel men diterangno.
Mulane wong nek wis apik tenane ra kenek dielek-elek. Mbok elek-elek ra ngarah berubah. Wong apiki kaya segara. Segara ya cemplungi batang macem-macem, ra ngira segara dadi basen. Cemplungi batang sing batang luwak, batang asu, batang garangan, batang ngopo, ra ngira dadi basen segara kuwi. Lah nek wong eleki kaya peceren, kurang jero kaya sapi teng. Gebyur minyak wangi ya tetep basen. Wis muga-muga paham. Mulane ya wong kuwi astagfirullahaladzim, wong nek wis apik ora kenek dielek-elek. Mbok dielek-elek kaya apa ora ngarah mangkel. Wong apik kuwi wong nek atine apik. Lih mbah wedok nek cara kene nyeluke piye mbah wedok ki? Heh? Nek apik kuwi rasa kemenyek yang muti. Alah yang muti kemana? Ngasak. Yang muti ngasak. Kamu di rumah yang muti mau mbedeti iwak. Yang muti ya. Nggonku ya sampe saiki ya Mbah Dok biasa. Mbah Dok kadang ya doke. Lha lapo isin kula sampean asline wong desa wong kene iki gebien basane ya Mbah Dok. Doke nggih to? Lha kene apa ate isin? Buke ya buke rasa kathek mama meme karak. Engkek mama buke yo buke ngene lho. Papamu di mana? Papamu nimbali teletong ngono. Rasa hengkek. Guys, eneng Mbah Dok ya, eneng Mbah Dok. Esuk-esuk no pawon masak ile. Dhek ndek putune lagi belajar ngomong, temek. Terus Mbah Doke dielek-elek. Mbah Dok apa etek? Hadok apa etek? Mosok ngene iki putune terus ditapuk parut lambene. Ra ngira wong atine apik, tambah guyu. Nah putune dikudang-kudang. Putuku pinter. Iya nak ya. Mbah Dok ya nak ya. Mbah Dok apa etek? Mbah Dok apa etek? Wong atine wis apik. Dilokno tepak kethek iki ora muring-muring. Leh, wong iki dilokno kok terus ngamuk-ngamuk. Kae berarti ya elek tenan. Mbok paham mbah ora? Kowe kok sik mbayangno Pak Tek iki dibayangno. Wong cah cilik to, Bu. Ya tunggale Mbah Nang yo jenenge Mbah Nang ambek putu yo mesti sayang kok, kecuali nek Mbah Nange ra normal. Nek putu lagi putu anyaran, putu pertama, putu mbarep ning lanang pisan banggane ra karuan to. Gendong terus nanti digawa. Sore-sore iki digendongno pundak ngene, jak mlaku lah kok cur wos diuyoi. Mosok ngene iki putune dibanting. Ora tambah dikudang, putuku kok pinter ya, kok roh nek Mbah Nange ro ngadus. Mbae didusi ya Jong ya. Diuyoi lho dianggap didusi. Wong ati apik. Tapi ati nek kadung rusak. Aja kok sampai dielek-elek. Eneng wong guyu lho jarene ngenyek. Padahal dijak guyu tenan. Tapi mergo atine dhek elek. Eneng wong ngejak guyu lho dhek iso mangkel jare. Apa celemar-celemer lambene tak untir pisan. Celemar-celemer. Padahal kaya niat ngejak guyu tenan kae. Atine elek. Ndo mlaku simpangan ambek wong dilirik iso ngamuk kowe apa wae lirak-lirik culek matanem pisan. Padahal sing ngelirik ki asli wonge kero. Lah wong kero ngelirik ra ngelirik kan yo ngene to. Lha tapi mergo atine wis kadung rusak. Iki pentinge dandani ati. Lho kok iso penting dandani ati? Lho wong menungso iki karek atine. Allahumma sholli ala Muhammad. Ukurane menungso niku atine. Kapan atine apik, menungsane dadi apik. Kapan atine rusak, menungsane ya dadi. Padahal nek diurut munggah, nek menungsane apik, donyane apik. Lek menungsane rusak, donyane ya dadi. Lho ngono lho Bu urutane.
Wong Gusti Allah gawe donya iki kanggo menungso. Mulane wateke donya kuwi ngetutno menungso. Titeni to, nek menungsane apik engko wateke donya apik. Lek menungsane rusak, wateke donya ya melok. Wong gek biyen ki apian. Mulane donya biyen ki apian. Saya sudah menengeri wong biyen ki sopan-sopan modele, jenenge unggah-ungguh tata krama adab itu betul-betul dipakai biyen. Ene wong lungguh ngene iki melaku lewat ngarepe ora kok ndangak ngene, bungkuk-bungkuk, amit nggih, amit nuwun sewu nggih, ngene sing geknane jare Trans 7 feodalisme perbudakan kae le koplak. Wong diulangi adab tata krama kok feodalisme. Wong ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama. Apa pengen kaya sing model ngono kae? Nang sekolahan murid nantang gurune, ngono kae, murid sak kelas ngeruyuk gurune model ngono kae. Ngisin-ngisini wong. Ijen polisi, Babinsa, Babin Kamtipmas, urung tahu enek tawuran antar santri pondok pesantren. Urung tahu, sampean tahu nangkep tawuran antar grup hadroh. Mulai sawat-sawatan terbang, teman-teman berkat, ora eneng. Ngono, santri iki gak pernah bikin rusuh di negeri ini, ndak pernah. Kemarin demone tertib, malah iso dadi contoh demo paling apik, paling tertib, paling demokratis. Ya demone santri kuwi. Tandane kok. Lha wong gek biyene adabe dienggo tenan. Melaku nang ngarepe wong amit. Saiki ora, saiki mencolot karo ngentut pret ngono. Gek biyen numpak peda, kan sik arang-arang peda motor, ya peda ontel kuwi. Numpak peda, ungkil klinting. Terus enek wong lungguh-lungguh, anjlok. Nggih napa mboten? Jeluk medun, dituntun. Amit nggih, ngene. Amit. Kowe nek wis kliwat lagi jelek, clingkrik, ketuil, klinting. Sopan wong gek biyen. Mulane donya biyen ya sopan. Rungokno to sayang? Mergo wong gek biyen apian. Donyane apian. Pedan, Tapang, Campurrejo ki langganan banjir. Ket gek biyen. Wis ta rungokno alah aku tau bluron tok kene. Banjir gek biyen ambek banjir saiki beda. Lek banjir gek biyen iki modele ra patek ngrusak. Ngen kula nggih gelek banjir padha wae. Nek kene banjir gedhe kan mlayune rono. Tok nggonku kono lho. Ngen kula nggih langganan banjir, tapi banjir gek biyen ra patek ngrusak. Sawah iki kelem sampai 3 dina 4 dina. Ya sik tetep panen ra patek ngrusak. Mergo wonge apian banjir ya apian kaya mek dolan ngono ae. Kok nek wis bar kepentingane muleh ora patek ngrusak. Lha wong saiki ndlodok-ndlodok banjire melok, ndlodok kadung teko kae bandang kae. Pari kentir, sapi kentir, raja kaya kentir, bondo donya kentir, omah kentir, sak wong-wonge kentir. Nggih, iki nek morale menungso tambah rusak, atine tambah rusak, akhlake tambah rusak, ra kena didandani, sing teko ra trimo banjir biasa, langsung ratune sing mara. Jenenge Al Mukarramah Nyai Tsunami radhiyallahu anha. Wedok kok nek lanang ya Sunomo. Terusno ki nyo akhlake menungso ki nang tambah rusak. Terusno nek ora ngandel ajur apa maneh sing pinggir gawan ngene iki. Aku ora meden-medeni. Mulane kena apa sampean kok didelek pinggir gawan? Bu. Sampean sik eling to ra wong gek biyen gentenan ambek tangga ki biasa jenenge gotong royong tenanan gek biyen. Asli dandan omah ya kabeh melok sengkut tok gek biyen. Apa jenenge? Sayan gek biyen. Dandan omah lho kabeh melok saya. Sayan sengkut tenan kuwi gek biyen.
saiki ngopai lho nggih napa mboten wis jenenge nilai persaudaraan kerukunan wis mulai berkurang. Bu sampean gek biyen ya ape adang ngono ku ya kentekan lombok kentekan brambang njaluk tangga biasa kok yu wis ndek brambang yu iki pakane iki le njaluk jangan lah brambangku entek to yu sik to ora le nang rene ta ngono biasa gek biyen saiki tuku ya to ora ojo dipikir jangan dipikir kalau dulu nggak ada gempa dulu juga sering terjadi gempa sampai ono primbone kok gempa zaman dulu itu malah durasinya lama suwe kadang-kadang omahku sek kayu bu lampu gantungi sampai obah lindu wong gek biyen nek ngarani lindu matur suwun mbok elingno lho gek biyen yo gelek lindu aja mbok anggap ora tau lho gek biyen yo gelek omah sek kayu sampai lampu iki lampu apa to jenenge kuwi halah petromaki dijumet nek wayah riyaya tok wi ambek poso sing untiran wi le nggih oblek kan sing nang ngisor kuwi to sing gantung teplok ya kuwi kuwi obah-obah ngene sampai suwe jenenge ompreng wajane klontang obah-obah omah yo kriyet tapi ora patek ngerusak dadi gempa zaman biyen iki apian kalem dadi kaya mek bandul wong ngono ae ora patek ngerusak apa wonge apian gempane apian ngono terus sesuk terus petok kancane cerita mbak kowe gek bengi krasa ta ora no ya je aku pas nembayang kok biyut seeling to ora sampean seeling to wonge apian gempane apian lho wong saiki do pencilaan gempane yo melok pencila ora perlu suwe-suwe saiki skalanya yang diperbesar kadang mek 3 detik 4 detik lho gempa ki yo ngagetno ngono kuwi mosok eneng gempa kok rek gempa lembeng iki rek ngono kuwi salahe nek sing merem ngene kok bareng aku muni rek langsung jenggereng deh nang wae kudunge coklat wis nduweh saiki gempa kadang-kadang mek alah hitungan detik bangunan roboh semua hancur lebur luluh lantak wonge pencilaan gempane melok pencila wis sing tuwek-tuwek insyaallah sing sepuh-sepuh niku niteni wong biyen ki sregep-sregep no langgar sregep-sregep no masjid iki zamane bapak-bapak niki alah iki potongan iki mantan turu langgar ki biyen iki le ketara iki wong loro iki turu langgar iki gek biyen iki bareng sak menangi turu langgar iki nek iki ra menangi iki cala gek apan niki jenengan biyen tak sering turu langgar to alah adek ra ngaku le aku bareng aku menangi rungono to deh wong gek biyen ki sregep-sregep no langgar no masjid langgar sik elek-elek masjid sik cilik-cilik tapi isine bek nek wayah jamaah wonge sregep-sregep rong eneng listrik wong simoy rong eneng apa maneh pedan ya ora ngenyek kok ngendi sing nggonku ambek kene wek kene neng listrik lho lagi gek apaan nek ra ngaku wae le ngapunten urung enek listrik, urung enek masjid iki, urung enek sound system sing enak kaya ngene iki apa maneh sound horrib ra enek sik nganggo speaker wong GP nek ngarani corongan ya to cara kene corongan to corongan to wawi le nganggo corongan dan apa maneh hakine wis sampe entek ngono kae bindeng-bindeng kae Allahu Akbar Allahu Akbar tapi iki wong no langgar wong no masjid disergep-sergep kok jamaahe mulane yo gek biyen bareng ngasar nang udan terus
Bareng asar ki udan deres. Terus enek adzan maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terang kok udane. Modele kaya ngekeki kesempatan wong-wong sing kulino nang masjid, wong-wong sing kulino jamaah nang langgar. Ngono. Dadi udan biyen nek krungu adzan, sungkan dhek. Leren-leren. Iki wong pedan ape jamaah. Leren sik, wong pedan do ape nang langgar, do ape nang masjid. Engko nek wong-wong wis do budal nang langgar nang masjid, jamaah kae udan neh. Engko adzan isya terang neh, ki biyen ngono modele. Nah saiki masjide gedhe apik-apik, sone banter-banteran. Tapi wong-wong do aras-arasen jamaah. Barasa udan ana adzan maghrib tambah deres. Jerene udan ngene. Lho, aku lerene wong pedan ya ora ana sing jamaah. Ge apa mandek? Getno ae lek kesuwen ngono. Nek perlu barengi angin, barengi bledek. Nanti was terang wong-wong ya ora ana sing jamaah nang masjid tok. Asli kuwi. Dadi nek wonge apik, donyane ya dadi apik. Wonge rusak, donyane dadi umpamane sing rusak apa-apa ki menungso, dudu kewan liyane. Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Delok to sing rusak apa-apa menungso. Piteke ngrusak sak pira, piteke panganane ya pokoke jagung, kacang ijo, kedele, beras. Lah nek wong pedan, beras dipangan, jagung dipangan, dele dipangan, kacang ijo dipangan, sak pitik-pitike dimplok. Wedhus iki panganane ya bayem tanduran. Lah nek menungso bayem dipangan, tanduran dipangan, sak wedhus-wedhuse. Lho nggih napa mboten? Lek wedhus sing ngrusak tanduran paling sak tekem rong tekem. Tapi lek menungso mbok tanduran pirang-pirang hektar iso entek dirusak menungso. Watu pirang-pirang gunung entek dikrikiti menungso. Niki watu rengel iki wis entek. Lho nggih napa mboten? Sing ngrikiti ya wong pedan. Ya wong nggonku bereng. Wong nggonku kan tuku. Wis ngentekno kan wong kene. Sapentek iki watu rengel iki wis sapentek. Delok engkas gerabakan kae leter delok engkas. Ngandel to ngandel. Menungso kene wis kadung rusak ya Allah. Bu. Wong ambek kucing iki jane celutak endi to? Celutak endi? Ya celutak wong, tapi wong jenengane lali duwe pindang dicolong kucinge mbok elokno. Kucing celutak ambek ditutuki uleg-uleg. Ya kucinge mlayu sedelo terus melengak. Ya celutak kowe to, Bu. Pangananku mek iwak tok. Lah kowe apa sing ora mbok emplok? Aku ngomong meh 2 jam ile ra ngombe blas. Lah urung ngombe wis mbok lokno kok. Wong iki nggo pameran asline. Nemen to iki garinge. Rumangsane. Lah menungso kuwi moh telat. Kowe ra melok duwe ana awakno. Lah menungso kuwi sing dadi ukuran atine. Mulane Kanjeng Nabi diutusi misi utamane dandani akhlak. Ngono lho. Aku seneng aku di aturi apa dulur-dulur ndiki jenenge pedan campur rejo ngadakno pengajian ngene iki seneng aku ket biyen aku sik cilik kene iki wis gelek nggon pengajian aku tau ndelok ana kene kae mbah sapa kae sing pengajian sik ndelok aku ket biyen aku gek biyen sik ndelok aku lah sok ben aku sing ngono kae ngono aku. Lah kok saiki tenan to. Mu cita-cita ki yo ngono to yo. Pok trimo ndelok sok ben aku sing didelok. Ngono. Kok bahasane wong gek nek ndelok pengajian ngono to.
Asline ya ora ndelok buku ngaji ya ningali ya mirengno ya merhatekno no kayak biyen kene pengajian aku dal numpak perahu cek cilik aku sak karepem ketun aku wes ya wes ngono ae wes lho iki lenek wis mbok dandani apik tenan kok kabeh lakone sampean dadi apik wong motore ibadah kuwi gerakane motor penggerak iku ya iman motor penggerak iku ya ati insyaallah kok kapan-kapan aku lek diundang neh tak terangno sapa ngomong larang-larang kowe nek pengen murah njaluk ceramah bojo 6 milih wong ki wes apa neh sarung ya wes mbah jenengan tak paringi sarung mbah nggih ten mriku mawon tapi nyuwun miki aku nggih tak paringi soalnya jenengan paling semangat ngajine mas paringi mik kalau ada yang wireless mas ada yang wireless mas ono sing wireless mboten oh mboten enten ya wes gak apa-apa monggo mbah rajin mriki kabel yang panjang ten mriku mawon kersane diterne kalih panitia lah pun mriki kepetel mangke jenengan pun jumeneng nggih jumeneng jenengan jumeneng niku ngadeg ayo salam riyen salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim alaih. Asmane sinten? Widiati. Widiati. Nggih. Daleme pundi? Rengel. Desa Rengel. Nggih. Jenengan rawuh mriki kalih sinten? Rombongan. Nitih napa? Nun. Numpak apa? Kok anpor sepak. Oh numpak kol tepak. Nggih. Bayar napa mboten? Mboten. Gratis. Nggih. Ya wis berarti aku rasa nyangoni. Bayar 10.000, Jet. Lho wau terus gratis. Bayar 10.000. Malah bayar. Guyan, Jet, guyan. Oh nggih pun. Nggih. Bayar 10.000. Nggih. Sak tepak diiseni tiyang pinten niku? Yang selangkung. Selangkung. Yang dosa mau. Kalih dosa. Ikan dosa. Iki sing pas sandinge Ikan dosa. Ikan dosa. Nggih. Sing pas sandinge jenengan niki sinten niki? Mbak Atis. Napane jenengan? Ponaan. Oh, ponakan. Nggih. Ponaan. Jenengan putrane pinten? 3. 3. Bapake tasik sugeng. Tasik. Niki wau pamit mboten? Nggih. Pripun le pamit? Pak, Bapak Injul kula badhe mirengaken sawatan. Nandi tepedan. Cinta Pak ora jae. Oh, dadi lek nyeluk Bapak Izun. Nggih. Kula